Wilujeng siang. Kepangaten kula nami Anggi Francisca Putri saking SMP Negeri 1 Jua. Kula badhe ngandharaken cariyos kanthi irah-irahan sinau tanggung jawab saka legenda Singasari. Ing sawijining dina, Sunan Bonang arep sowan ing Gunung Mulya. Sunan Bonang arep ketemu karo Sunan Mulya. Sunan Bonang dikancani karo abdine loro. Amarga kahanan kang panas, rombongan mau ngelak lan saya. Rombongan mau akhirnya ngaso. Wes sore, awake dhewe larang dhisik ning kene. Sunan Bonang ngutus abdine. Nggih, Mbah Yai. Rombongan padha leren. Karo leren Sunan Bonang ngendika. Awakmu ora padha ngelak? Kula nggih ngelak, Mbah. Panjenengan pripun? Semaure salah siji abdine. Aku yang ngelak. Banjur Sunan Bonang ngutus para abdine mau golek banyu kanggo ngombe lan ibu amarga wektu wis wayah bedhul. Kowe wong loro golek banyu kanggo ngombe. Iki wis wayah bedhul. Golek banyu kanggo kudusan. Kudusan Sunan Bonang. Nggih, Mbah Yai. Golek awet gedhe. Ana sangisore wit gedhe. Biasane akeh banyune. Duduken lemahe. Pripun carane, Mbah? Iki tak gawani tokatku. Mengko yen wis ketemu karo wit gedhe, tuncepake tokat iki ing sangisore wit. Aja lali, aku dikabari yen semua aku tadi. Sawise diparingi ancer-ancer, abdine Sunan Bonang lunga. Abdine mau lunga urut gedhe kang diwiring karo Sunan Bonang. Ora terus suwe, wis mau akhire ketemu. Kan urut gedhe. Wih, iya deh. Ayo tempat iki dipakai sampe diku. Banjur abdine Sunan Bonang nuntupake kepada Sunan Bonang ing sangisore wit mau. Ajaib kanca-kanca. Ing panggonan iku metu sendiri, metu banyu. Banyu milih terus ramadi-madi. Mula ora utara suwe, panggonan sangisore wit mau dadi sedaya. Wow. Banjur mudhun ana ing sendeng mau. Dheweke padha ngombe lan jeburan kanggo ngilangaké rasa sumuk lan ngelak. Sunan Bonang ngenteni para abdine ora banyu-banyu. Iki bocah loro padha ing ngendi? Loro banyu ora jamak. Banjur Sunan Bonang lan para abdine suwene loro para abdine. Akhire ketemu. Sunan Bonang kaget ngerti tumindake para abdine. Abdi loro mau lagi bunga jeburan tanpa eling marang gurune, yaiku Sunan Bonang. Mula Sunan Bonang oh, ngene jebule budine. Sunan Bonang duka. Ngapunten, Mbah Yai. Kowe wong loro mau dek omah supaya golek banyu kanggo ngombe lan lah kok padha jeburan wangi kaya bulus. Mula ora suwe abdi loro mau malih dadi bulus. Bulus-bulus mau banjur kocok ampe sendeng mau. Bulus-bulus mau kocok. Abdi kang malih dadi bulus mau akhire ora ketok bali suwati. Sunan Bonang banjur ngendikan supaya bulus-bulus mau njaga sinema. Sunan Bonang terus supaya bulus-bulus mau njaga sinema. Dheweke banjur ngendikan yen panggonan iku jenenge Sendang Sandi. Sendang kang
Sendang iki wis ora suci maneh. Mula sendang iki dek jenengake Sendang Sani. Pitutur luhur kang bisa kadudut saka Bunda Sendang Sani yaiku yen diwehi amanat utawa kapercayan kudu ditindakake kanthi becik lan tanggung jawab. Pramila dadi generasi muda kudu duwe tumindak kang becik lan rasa tanggung jawab supaya bisa dadi patuladen kaya para satriya negeri kang bela bumi Satriya negeri dene mukminate syahid. Tuminase waspada iline budi romo. Ora bakal muspra apa maneh sia-sia. Aduh, minat bela pertiwi kok terjang tanpa rasa pedih supaya pertiwi ngrasakake luwih seger. Satriya negeri pahlawane bumi pertiwi nggugah semangate mudi-mudi satriya negeri gumregah tanpa ulah satriya pinunjul kang gagah. Mekaten andalan saking kula mugi-mugi saged dados patuladen tumrap kita minangka generasi muda. Wilujeng siang.